Catine urung-urung wis keri kok. Keri. Ora aja bayangke sing werna-werna to. Ternyata kamu berani ya. Ya iya. Emah. Nek tak pikir-pikir ya kok ya reman-reman ya. Elek. Keyoke, Mas. Den Bangsa Broto ki satriya. Heeh, Lesmana, satriya Lesmana Mandraguna. Ayo Den Mas ngono, Gen. Ayo Tin. Catine urung-urung wis keri kok. Keri. Ora aja bayangke sing werna-werna to. Ora lah iki. Bayangno nek aku ki bagus. Ingat. Cedak. Rasa guyu. Sampun dang manggen kula ngentosi. Iki sedana ning taman. Ayo. Kene kowe mah ra iso omong. Dekno nek mbeda wanda sak penake dhewe. Ayo. Dikira aku ra wani to, wani. Wani. Ternyata kamu berani ya. Ya iya. Ya pandangan matamu jangan begitu dong. Lah aku ki ceritane aku ya moh mandang kowe. Lah yang malah madang ngono kok. Nek madang ki sego kok. Madang kowe. Memandang. Jerawatan niku kangen kalih sinten ta, Mas? Jerawatan tenan lho kene. Ya ben kok. Kowe aja ngurus raiku to, raiku ki elek wis. Loh. Senajan ta elek nek aku seneng arek ngopo? Ora getun. Ora. Lho kok arep gelem iki? Emah. Nek tak pikir-pikir ya kok ya reman-reman ya. Elek. Den Mas Broto pacul ndase. Emah kok apa gak jero eman-eman ora. Den Mas. Kula manut jenengan mawon lah. Nek aku ya karepku wanda karepku. Kritenan nang tasih. Nang kira-kira wonge gelem ora? Kowe cocok ora? Aku sama-sama cocok. Oh. Apa? Sama-sama cocok. Wah, parah iki. Lah piye? Ayo golek pasangan ki sing kira-kira cocok karo kowe. Pementasanmu men apik ngono sapa? Wanda ya? Ya jajal ya. Ya njajal. Wani ra nduk? Wani ra nduk. Hah? Wani. Wah, tuduk. Wani to, Joko Anil. Oh, sapa ngerti esuk viral. Ngono. Tunduk genangge. Kok wis cincing-cincing e? Sesuk meneh nek arep ramen ki pupuran sik. Aja lendat-lendat, aktor kok lendat-lendat. Ngadeg dapukane napa niki? Dapukane Waidan Wangontran iki. Kowe dapukane Den Mas Broto. Iya. Ora apa-apa wis. Ane elek lho rupaku. Ora apa-apa. Broto ki artine jebrot mata kok. Den Mas Broto karo Suminten. Lah, men kowe digandrung kowe rasa piye-piye pokoke kowe mengemoh karo moh intine. Siap. Oh, moh karo moh. Kan karo dialog aja ngono kuwi ten. Aja ngono Suminten. Aku ki wis duwe pacang. Nek nganti kurangan bojoku iso kepruk parut kowe. Aning Tatin ki watahe padha bojoku ya. Ora apa-apa. Justru kuwi tak pasangke kuwi. Aku bojoku ki wedi e. Ora apa-apa. Ya kowe ki pokoke emoh. Pokoke emoh ya. Mulai ya. Siap. Turuk. Guys, kowe dadi kursi guys tak ngono. Kowe urung-urung ya wis kurang ajar kok, Ndok. Turuk. Nekat. Wong-wonge kon dadi kursi. Nek ketoprak ki nek mong ki men ketok gayan lungguh kursi ya. Ya wis lungguh kono wae wong kursine ro kowe apik kursine. Lah mula satriya e, Mas. Den Bangsa Broto ki satriya. Heeh, Lesmana, satriya Lesmana Mandraguna. Ayo Den Mas ngono, Gen. Ayo Tin. Catine urung-urung wis keri kok. Keri. Ora aja bayangke sing werna-werna to. Ora lah iki.
Bayangno nek aku ki bagus. Iya. Cedak. Rasa guyu. Sampun dang manggen kula ngentosi. Iki sedana ning taman. Ya. Kene kowe mah ra iso omong. Ndekno nek mbeda wanda sak penake dhewe. Ayo. Dikira aku rawani to, wani. Wani. Ternyata kamu berani ya. Ya iya. Ya pandangan matamu jangan begitu dong. Lah aku ki ceritane aku aku ya moh mandang kowe. Lah yang malah madang ngono kok. Nek madang ki sego kok. Madang kowe. Memandang, Pak. Den Mas Broto. Ya, ora kementelan ngono kuwi. Lho, jenenge gandrung ya sasake to ya. Oh iya wis sakare. Suwe. Den Mas. Sopo kowe? Wis ngerti. Jarene moh ki ya ketata iki ya ora ngerti ngono lho. Wis ngerti. Lho, ten ngono. Iki rak suminten to kok lho. Sopo kowe? Ngono. Oh, wis ngerti wong wis ben dina pentas bareng kok ora ngerti. Yo, Den Mas. Iki kaya minten. Iya, Den Mas, aku suminten apa panjenengan sampun lali kalian kula to Kang Mas? Nek nggon lali ki ora. Nanging Ya ora kok kok jenengan jerawatan niku kangen kalih sinten to Mas? Jerawatan tenan lho kene. Ya ben kok. Aja ngurus raiku to, raiku ki elek wis. Loh. Senajan to elek nek aku seneng arep ngopo? Ora getun. Ora. Lho kok arep gelem iki? Emah. Nek tak pikir-pikir ya kok ya reman-reman ya. Elek. Den Mas Broto pacul ndase. Emah kok apa gak jero eman-eman ora. Den Mas. Apa kuwi? Aku ki kangen lho. Karo jenengan. Sing tak kangeni apa? Untumu. Aku kekelingan, aku bayangke nek jenengan ki pas roman karo aku ora duwe untung ngono ki yo kan ketoke piye ngono lho. Jajal kok piye? Oke kok kaya munyuk. Nek sing do duwe untu wuto ngono ki wis biasa. Nek iki gandeng jenengan ki ketoke kaya ora pati wutuh. Aku kepengin jajal Mas. Mbok rene to, aku ki Ojo. Ojo. Gandeng. aja piye to? Gandeng. Ojo, sakne wong ndak infeksi ojo. Ora nek inspek wong sing arep aku. Halo. Ayo to mbok rene sedilit wae wis. Nyawang karo aku lho Mas. Apa ya ora maneman nek kaya ngene kok diemo iki. Ya piye ya? Moh tetep moh lho, aku gak nek gelem. Halah aku nyekel tanganmu wis dak-dik-dak-dikduk ngono lho. Kenekku ki wis dak-dikduk ngenamu dak-dikduk ngono. Anak aku didemek kono kuwi tak bales kok. Oleh? Ambo kok takon aku. Oleh nyomong dumu aku dumuken to Mas. Cepet. Kok nganggo ngene-ngene bareng toh? Iki urung geleme wis nganggo gerakan ngene-ngene kok nek gelem ndak apa ya? Umpama dapuk aku ki gelem wis. Ya. Lah piye? Kok kaya nunjem iwak. Ya. Dapukane le ra Iya, gelem. gandrung. Memanismu. Ayo, apa liyane terserah kowe. Pelok barang kok. Ya? Pelok barang apa? Ya pelok bareng kaya wingi wae. Pemanismu aku sok lali. Oh. Manut aku ya, Mas. Sak karepmu. Ya nenek to mbok aja atuh-atuh aku ki mau nek adoh lho, adem lho. Moh ra. Kok mikir diseleh ngono to? Mbok dicekeli kene nek ora kuat nyekel mbok tak cekelke. Iki mikir tak cekelke. Ayo rono. Rono? Arep gelem. Ora. Ya apa? Ayo Rene. Rene ta. Kene tangane gawa Rene. Sing iki lho. Aja Sing endi? sing tengen
aja sing kiwa, nek sing kiwa gupak mah aku. Kene. Sini dong. Yo. Kok ngene-ngene anak ngapa? Jarekku ki nyerimpet. Oh, jareke nyrimpet. Tak kira nek arek nunggangi ngono lho. Mengko ya, nek pengen kuwi mengko. Ediane ketoprak ampuh tenan iki. Terus gegarane. Gegarane. Wong akrami. Tin Mas. Piye minta? Apa aku ndadak anggo kasar ngono apa ben gelem apa piye? Jongno aku gelem. Apa Kok ketoprak kok gemremeng. Ah, Kowe iki ra wis ndek anu to, pacangan cempluk. Aku ki wis ndek pacangan. Ngono lho berpikir aku wis ndek pacangan. Cempluk engko piye nek aku nganti gelem karo kowe? Cempluk ki bojomu sing omah kae, cempluk. apa iki? Wah, Ya mulai Streaming lho karo iki. aku wae lho. Streaming lho. Nek nganti bojomu rung turu, mulai keprok paro ndasmu. Mula nek dikeprok, nek karo aku tak sayang ora bakal tak keprok wis, ya. Sedilit wae. Wah, aku dilegani sedilit wae ngapa ta? Emang udah digusuk banyu. Nek wis wani maju rene aja mikir senang omah to, Mas. Aja diomongke realitamu nek nang omah ngono lho. Rene Bawa bojoku ki sini. nekat ta. Nekat ngapa? Moh. Mau apa gelem? Hah? Mau kok ngene? Mau? Ayo ngapa ya sak karepku to ya? Aku arep memandang musik lho. Aduh. Aja suwe-suwe nek ndelok aku yo. Lah ngapa? Engko ndak ana kedadian sing ora aja gondeli. Ten. Pinten. Arep nanti to mbok ngosik rene sik lho. Sengaja iki Mas. Asline rombongane ade lucu-lucu lho, Tru. Ayo rasa piye. Engko sesuk tak japuk meneh liyan. Sesuk nganu, bungkek. Wah. Wah kae sencaki ya. Emah, nek kuwi gah aku. Mergane sok ngelus-ngelus ngene terus e. Dadine ngene. Anggere rada kagol terus ngene-ngene. Nek yo trauma. Ora mutu tok kirime bojoku kowe. Oh, kirime bojoku Pak. Ora apa-apa. Nek ana apa-apa karo bojomu kok aku sing tanggung jawab kok, Mas? Piye? Gelem ya? Ora minten. Gelem mbok gelem to. Mbok ana sah ngomong gelem ngono. Liyane gelem aja Aku omong. tak omong genti yo minten. Iya, nang kene wae rasa lunga-lunga. Nek aku cerak-cerak ki soalé ana sing ngenggong. Apa? Ngene yo minten. Iya piye? Neng atiku ki wis ana Sapa? sing lungguhi ora ana si cempluk. Ora Yo peduli jaluk karo aku. cempluk, aku ora peduli karo cempluk, sepenting aku seneng karo jenengan. Monggo kowe seneng, ning aku ora seneng. Apa tenan to ora Apa seneng? meneng nih, apa iki? Tenan ora seneng. Nek Sing- weruh kaya ngene iki ora seneng tenan. Sing gedhe pangapuramu cempluk, kowe aja cerak-cerak. Ya ora apa-apa lah ya ming cerak ya ngopo ta? Cerak ngene iki ya entuk to. Ya oleh wae monggo. Neng ya kowe mau. Ngopo lho? Ora ana ketoprak kok nyekeli cagak. Eleke dapukane ora gelem. Ha iya, engko sesuk tak gawe dapukan sing gelem. Saiki ra gelem sik. Cocok. Dinggeng sik. Ten Mas, wong seneng ki ora bondo ora rupa. Nadyanto rupamu elek. Ning aku apa Den Mas? Lirikanmu lho, mbok aja melirik ngono kuwi. Aku dadi piye ngono lho.
Nek ora seneng kok mripate kaya seneng. Aneh man. Wong seneng iki ketok lho sekole ngemat. Mas Petro, asik tenan lho ngene iki Mas Petro. Piye? Asik tenan iki. Emoh aku kondur aku karepe kon ngono. Emoh aku. Moh tenan? Moh. Kok ora gelem karo aku ngopo to? Ayo, Kok gelem. Kowe wae sing gelem karo aku ya. Ndok apa ndok? Den Mas Broto aku lali lho. Karang kebiasaan iki kelingan pondo lho aku ki. Neng kene ora ana wondo. Iya. Pondo iki pacarku biyen pondo. Oh monggo. Neng kene sing eneng Den Mas Broto. Iya Den Mas Broto, mbok ora rono rene aku kesel ngetutke lho. Mbok gelem ngono gek ndang. Ya ngono ki lho. Ya monggo aku kepengin mlaku-mlaku. Pengen mlaku. Ya aku digandeng nek mlaku. Tanganku wis ana sing duwe. Wah. Sapa sing duwe? Ya. Aku ta? Hah? Ayo to mbok ayo. Laku gandengan kaya nek manten kae lho. Nek manten kan sing lanang nang tengen, sing wedok nang kiwa terus cekelan ngene iki, terus mlaku bareng terus diiringi apa kebo kira? Heeh. Aku wis rasa diringi kebo ki, aku wis nuntun kebo kok kowe. Aku kebone kok ngene, ku nang gedhe ki. Ning ya ora apa-apa. Aku ayo rene. Nah aja minggir engko nek tiba aku kangelan bopong lho. Aja ya cempluk. Aja. Kok cempluk kowe minten. Iki mbok tangane ngene iki lho dibuka. Tangane buka terus tak ngene iki. Lah iki jadi satu. Ora gelem apa piye? Den Mas. Oh, disawer lho. Iki. Lho entuk 200. Kowe arep mau kowe minten? Aku njaluk atimu wae. Ora enenge ning atiku mung ana dhuwit 200. Kok ati kok telehi duit lho. Piye tanganku mau piye rasane? Iya, piye ya? Kuwi lagi tangan lho, urung liyane. Kapokmu kapan kowe? Arep jajal liyane ora? Iya. Den Mas. Ah piye ping paitan 200 kok? Aja minten. Tetep atiku tetep puguh. Aku ora wani nampa katresnane wong wedok. Ngati pawi Nadyan atimu tok nggo pawitan tresna karo aku, nek aku ora iso nampa jempluk. Oh masa ora iso napa? Pripun, Pak? Ora Apik wis. saiki ngene lho Den Mas. Iya, Pak iya. nek pancene kowe ora seneng karo aku ya aku leganono sedilit wae. Ya paling ora sak jam wae wis. Ora aja ngono jempluk, aja ngono. Lah Aja. aku kepengin tenan lho. Suminten. Suminten jenengku Sing dijemplok. gedhe pangap. Sak mergane sakjroning atiku. Atos-atos to Iki wis ora ana wong wadon sing ana sakjroning atiku kejaba mung cempluk. Mula minten. Aku ngerti yen atimu ming ngono cemplok ning apa ya ora kepengin karo aku sedilit wae ngono lho. Sedilit wis. Umpama Kok bar kuwi nek arep karo cemplok ya monggo ning aku leganono wae sedilit wae. Piye Den Mas? Mbok ora mlaku mbok madeg jejeg ngene iki. Terus madhep rene, tangane ndaplang, terus dingenekke. Ayo. Garing ngene lho. ora tetep atiku tetep aku duwe adeg-adeg. Wah, iki. Aku nek wis tresna karo sing jenenge cempluk ora bakalan aku tresna marang wong wadon liya. Ngene iki ngapa golek sinyal kok?
Kayak Pak tiru-tiru nek ketoprak kae. Ora iso. Luput pisan kena pisan Yen gampang luwe Apa minten? Apa kowe pancen ora seneng tenan karo aku? Aku ora bakal kondo lawali marang sliramu. Ngematke aku, coba dimatke mataku. Den Mas. Piye? Madhep rene to? Madhep rene. Coba nek pancen kowe ora seneng karo aku dimatke. 4 mata kita melihat jajal ana apa? Iki ketoprak iki. Iya, aku ngerti nek iki kudu nganggo basa Jawa ning kowe mbok jajal ngematke mripatku sedilo wae, cepet. Ngopo kok ngene aku ki? Didine nek seneng ngono langsung tak. Ya kuwi nek salah mbok kowe tekan. Ya tetep ra itu broto kok njur tiba-tiba seneng. Kok njur arep ngene. Kok mengarep ngene wae. Den Mas ora sanggugu penonton. Iki antarane aku karo kowe. Iya. Ngematke. Aku matno. Umpama aku ngematno paribasane pucuke ngembun-mbun tekan delaman sikilmu. Wis ora iso. Ora iso piye? Ora iso nibake katresnan karo kowe. Kejaba. Mengurung kulino. Kejaba apa? Kejaba apa, Mas? Kok nganggo kejaba ki piye? Kejaba apa? Kejaba sing tak sawang kuwi cempluk. Apa ya? Aku kalah ayu karo cemplok? Wong tresna ki ora perkara sawangan ayu, perkara sawangan apik. Ya berarti aku ya ngono kuwi. Aku ora perkara jenengan elek, perkara jenengan piye-piye, aku tetep tresna karo jenengan. Mbok jenengan please sedilit wae to. Ha ya ora apa-apa iki, suminten wis mulai arep edan ki basane wis sak karepe dhewe. Wis mulai Iya. selip. Apa nek ora nganggo basa Jawa, nyanyi lagu Jawa, aku lagu India ya iso lho. Ya. Jajal apa piye? Aja dijajal. Lah piye to? Ben kowe ben Piye kuwi? Kata-katane piye, Pak? Kok aja dijajal. Nek mau dijajal wae ping marai semenut. lah karepe piye? Tenanan? Ya ayo rene tenanan. Aja saiki Kok otin sapa? ora iso. Ora iso piye? Nek saiki ora iso, mengko suwe-suwe ya iso nadyan to. Iki ming tekne urung kulino, kok nek kulino iki njolak njaluk ngerti ora? Iki ming urung kulino, urung kenal aku ngono lho. Karo tatin arti jegal sih. Kena gubet kabel lho. Ora iso cempluk kok nek aku tresnaku mung karo cempluk ora iso karo suminten. Aku wis janji. Masa ae. Ya mas kurai. Temen aja nek ya. Sapane dikae. Apa temerata. Jangan aku tahu. Ya karuhai. Kuci hotahe. Mas Broto ki piye to? Keterangane Den Mas Broto ki seneng dangdut keterangan. Bareng didangdut. Seneng dangdut, tak nyanyikke lagu dangdut ya. Ya, Den Mas. Ya sakarepmu nek aku kabeh iki seneng. Nek kowe nembang meneh iki mau nembang apa India. Balenono meneh. Sri Tenang Lagune sing kuwi mau meneh, heeh. Apa ganti? Ya saisamu wae. Lah aku apa-apa iso lho Den Mas nek kanggo kowe apa to sing ora? Pengen aku apa? Pengen aku peluk?
Hah? Piye to kok ya angel temen lho. Lah jare dapukane mo. Ah iya mah bener. Ora dapukane gelem ngono aku trimo langsung tak. Iya. Dapukane mo. Gayane Irangkuwati langsung tak. Cuma kamu sayangku di dunia ini, cuma Wis mulai dan kamu sayangku di dunia ini. Madep rene. Kowe iki kok madep rene to, Mas? Njaluk lagu apa tak turuti kok ya Mas Wawa ki lho. Minten Apa? sing sadar kowe minten. Aku sadar. Aku ki sadar banget. Aku karo Kanjeng Rama wis dijodohke karo Kanjeng sapa? Rama sapa? Rama Rama Trenggalek. Semar. Bos. Bapak saya namanya siapa? Aku yo ora wani ya. Engko nek senani bapakmu dipisu-pisui masih loko aku. Kok bapakne Subrata to? Adipati Trenggalek. Ai siapa? Adipati Trenggalek. Diwasani ngono wis sampun. Ora usah mikir jenenge bapakmu to. Mosok anane iki aku karo kowe gelem apa ora, nek ora gelem nganggo kekerasan lah. Aku suwe-suwe nek ora gelem lho. Aja Mbok ora aja minten aja. kowe lho. Alah. Ora ana alah. Ten Mas. Lah nek pas mlaku saka kene iki ya Kurang ajar. Kowe weruh apa Den Mas? Weruh apa? Modiar kowe. Ayo, kapokmu kapan? Weruh apa tak omong? Kapokmu kapan kowe tagih kowe? Kowe lagi weruh kaya ngono, sesuk bakal weruh kabeh. Ah. Tene. ora aku tetep Kondo ki tak omong karo aku nek weruh kabeh nek. Lah terus piye? Karepe terus piye lho? wis saiki cukup semene wae yo minten Ora. Ayo. Kok njo liwat dhuwur terus lho. Lah kene iki gelem. Sesuk bakal tak kei. Den Mas kok aja ndodok ngono kuwi lho. Kene tak benake wiranmu rusake lho Kang Mas. Tak benake. tak benakne dhewe Iki tak wirang. nek sing benake kowe engko ana wawang sing Lah ngopo lho? Ora usah dibenake. Den Mas Broto ki bar tuku porok. Terus? Wah, nek pirane tak benake pire? Piring apa jengat? Apa Den Mas duwe per? Mbak aku ndelok permu. Mas? Ora usah gagas piye-piye karo wong liya. Anane aku karo kowe. Dadi nek Tatin wis dadi ketum rakyat. minten Apa? saiki kowe karo aku ki karo Gusti wis ora iso karo dene wis Gusti sapa? Gusti Yuda. Gusti Sena ki ora oleh ngono lho Lah saiki ora usah gagas Gusti Sena nek pancen kowe seneng karo aku ya gek ndang nyo. ora oleh Ya ora usah peduli wong liya no. ora iso minten wis saiki kowe bali yo wae kono Emma aku ora arep bali, aku ora entuk-entukan kok kan bali lho. ya mumpung esuk ngene iki bali Terus ngapa? Bali ayo bareng karo kowe Mas. ora iso minten Jarene nek esuk-esuk ngene iki nganu Mas. ngopiye ya ora Aku nek wis ngene iki aku yo bayangne warna-warna lho Mas. Kayak senggol-senggol sikil iki kene yo gelem. Oh, sikile to, Mas. sikile to. Sikile to, sikile to. Den Mas. Karo ditembangi diteruske. Kamu apa? Heeh. Tekan Wis lali kowe.
luput pisan mau wis luput yen gampang yen gampang luwe gampang yen angel iki kok ana regete to Mas men apa-apa men dikumbah cempluk wae ora lho iki ki arep tak resiki ana regete men ning mengko ndak ana apa to orang kuwi ya keringetan tak ulapane ya Mas Den Mas aku pengen ngulapi kuwi lho mah iki mesti kerak Den Mas aku wis jupuk tisu tak lapi aja ditisu kok tememplek nang rai gelem ya tememplek nang rai nek nganggo tisu ki ngelim apa ngelim ki piye angel ditetel ya engko ditetel sing nentel kowe ya nek tememplek nang aku sing nentel kowe nek tememplek nang kowe sing nentel aku kenapa Den Mas asli lho to jlimet lho kuwi apa nih sing jelimet umpama tenanan kan jelimet to ya oke ya wah brotone wis ndase atos brotone mulai oke bareng kok kowe oke ning ora ana anu tindakane kok kowe ket mau apa aku kudu kasar karo kowe monggo kowe arep kasar ning aku tetep ora iso tresno karo kowe minten kudu kasar njaluk kasar yen angel mau wis e tan kena ati kok ki ngomong cengkoke lali ben aku ora urusan cengkok kok oh iya sepenting aku karo Den Mas Broto dadi siji ya ta iki ki lho arep tak ulah pikir mau ya megah ki ngopo to ya ora wong liyane ya do pengen tak lapi kok kowe tak lapi kok emah aja ngelapi nggon aku raiku kok nggon aku lah ora nggon nggon aku ki kata-katane iki ketoke elike nggon aku ki artine iso akeh banget aja ngelapi pasuryanku ngono ya ngono kuwi minten iya Den Mas apa minten ana piye to aku kudu kon kepiye ben kowe iki gelem karo aku nganti yo umpama ki bumi karo langit tangkep aku ora bakalan iso tresno karo kowe ayo mati kabeh kok iso ayo to nek bumi langit tangkep mati kabeh kiamat kuwi jenenge aku mati ra apa-apa nek karo kowe lho Mas engko mati sapa to bolot kepengin bolot lho bolot wae kepengin karo aku kok kowe ora kepengin ki kepiye lho bolot wis ngusek-usek terus ka wis betul aku aja tok padake ro bolot lah ngopo bolot kae iki ketoke meking ki suarane song ropel ping 3 nek peking ting ting ngono ting ting tok ting ting tok ting ting tok lah sing tok tok ki apa Den Mas golek ana dhewe ning aku kok namu iso tok tok hah piye to hei hadap sini dong lihatlah wajahku to Kang Mas sedih wae wis kari 2 menit sih kari 2 menit waktune kari 2 menit sing gedhe pangapuramu ora gelem tenan sing gedhe pangapuramu nah terus aku piye aku nek ngene iki aku iso edan lho nek ora gelem karo aku monggo kowe arep edan monggo kowe arep waras kuwi sing dikarepke lah mongko aku nek edan aku cok wudo lho sakarepmu lah kowe ora kepingin nek gelem sawang wong akeh wudawa sisan saiki lho kok jurne nentokke kowe saiki ngono enak kowe pengen aku wudo wani ya ayo donor nang kene wani tenan nekat minten nekat kene nggonamu tak bukain dhisik ngene aja dibuka minten lagi golek minten apa kowe elingo ya minten aku wis eling ya aku ki eling
Ora Ning iso. kowe iki angel ya ra mom lho tak geblek. Ojo nganggo kekerasan minten awak. Ya kowe nganggo alas ya ora gelem kok. Lara tenan ten kowe kekeras. Mosok Den Mas kok kono Ki padha bojoku ta kekerasan. lagi tak ngene lho. Mengke tak akon adep rene ngene kok ya tiba. Apa ya ora duwe kekuatan sing marai iso ngadeg jejeg ngono apa piye? Aja ngono minten. Arep nandi? Ra entuk lunga. Dalane kok tok tutupi kabeh. Ya ben. Ket mau kok mengke. Aku nek mlayu nek mbrobos metu kono leh ora minten. Ya kene mbrobosan ngene, cepet iki lho aku selangkah. Kok dicincenge apa piye? Ora minten. Wis minten, wis. Mbrobos ya iso keri tenan. Ora iso minten. Aduh. Dalange ya petuk. Ayo gak dirampungke. Wis tak jami kurang 2 menit kok iso cerewet bae. Iki piye le rampung piye? Ayo nembang apa kok gak wis kok. Kowe nembang apa tak tinggal lunga kowe terus edan areng gulung-gulung ya sak. Hah? Iki wis gandrung e. Tinumbas arata wis ora gelem tenan kowe Mas. Sing gedhe pangapuramu aja dadi lara atimu. Aku tetep ora iso nampa katresnanmu. Wis mangsa borong, aku bakal kondur ning Trenggalek. Aku melu to Ding Mas. Den Mas. Aku melu. Den Mas. Apik to. Jos tenan nek iki mau. Oh, piye ndok entuk tepuk. Ditmu 200. Baris. Ya, tatin 200. Ayo wis iso menghibur para enggak. Menak. Waduh, 100 iki. Ya, men adil. Oke, siap. Pokoke nah. Iki sing do keploki do ngenehi ora? Pun nggih. Wis apik, wis wae. Wedan rasa. Sesuk nang wedan ya sak yuta. Ah iya. Sak yuta gelem aku usul klambi. Aku tak bareng atus. Wah bagong bareng kok njok. Aku penonton e. Aku melu getem-getem rasane. Ayo apik. Kuwi jenenge nek kowe melu getem-getem kuwi tegese pemerane keduanya itu sukses ngono lho. Peran dadi wong nyenyengit ya kudu iso nyenyengit. Peran dadi wong gandrung ya kudu iso. Ha ya wis jenenge apik kaya ngene mah. Yuk ngedeke ketoprak Tru. Rasa dideke wis ben turu wae. Dadak ngedeke barang aneh-aneh lah. Wis ngene iki wae, heeh. Slendro. Ya. Neruske suminten ledan ku ndak laudane tan. Ya, tok nei lagu apa Slendro?
Niat langaning kalang panaglar pandaan muncar Dinon lir kekonang surm sorotetan padang Yayi Janaka wonten timbalan Koko Prabu Werkudara Usawatara dadi penggalianing pun ngakang pendak-pendak Pandhawa mlumpuk ana ing Praja Ngamarta. Lah kok dadi ora katon putramu Werkudara ingkang katon sowan ana ing Praja Ngamarta. Malah piranganing putra ing Madukara ndak pespadake. Ora ana suwaning si Abimanyu. Arjuna putraku menyang endi? Koko Prabu. Sampun sawetawis sugi kula mboten sumerep dhateng putra Paduka pun Abimanyu. Malah sak mangke jaring para Nayaka ing kasatriyan Tanjunganom bilih Abimanyu sak mangke mindhan saking negari utawi kasatriyan Tanjunganom semono uga. Wah, Antarja Gathot lan Antasena uga ora sowan ana ing Jodipati. Aku dhewe ora ngerti menyang endi dunune anak-anakku. Ning gandeng tumrap aku, Antarja Gathot lan Antasena kuwi bocah nom sing lagi rumagang. Mbok menawa ana bab lan ana perkara sarta nedhengi lagi seneng srawung kalawan kanca-kancane sak barakane barep kakangku. Niat langening kalanggiwan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surm sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripesame Mbalwacana kasarusaning Raden Abimanyu sumawana Raden Gatotkaca dumraja tanpa lalapan Tanjungan Dawamya gumulung mangung siring sata Kurawa anut lakuning Kurawa hen patine Sang Abimanyu kena ing citra tandya Sang Satyaki magut ngambil sanjata ing Abimanyu ana wigati apa dene sowan tanpa tinimbalan lan nembe wae dadi rasananing para pepundhenmu Pandhawa inggih Prabu sewu kalapatanipun ingkang putra ing Tanjunganom kula nyuwun pangapunten krana sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten Praja ing Ngamarta kula nderekaken sangganing para kadang ingkang kapandhegan dening kadang kula pun Yayi Wisanggeni sowan dhateng Karang Kadempel inggih menika hamba bantu dhateng bot repotipun Siwanayantaka Kakang Semar Darbi gawe apa kulup netepi dhateng menapa ing sampun sinasmitakaken dewa tumraping kadang kula pun Yayi Wisanggeni bilih Siwanayantaka wonten salebeting pasumpenan katingal mawa cahya tuwin namangku Sang Hyang Candra tumunten Kyai Semar badhe gadhah damel mambangun desa namung kemawon wonten syarat srana ingkang kedah linampahan
Apa syarat sranan inggir putraku Tanjung Anom mboten sanes kejawi namung ingkang putra Abimanyu dinuta dening Kyai Nayantaka supados nyuwun ngampil pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sadawa. Abimanyu kula wonten paring adhawuh. Apa kira-kira Kakang Semar mestine ora bakal nambuhi babagan pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Yen to pustaka Jamus Klima Sada kuwi pusakaning para Pandhawa, kuwi panguripaning kawula sak negara Ngamarta. Monggo ing atase Kakang Semar mung butuh kepengin bangun desa wae lah kok dadak abot temen. Syarat sranane kudu mboyong marang pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Kulup atmajaku bocah bagus. Mula bali marang Karang Kadempel matur marang Kakang Semar. Yen to Pandhawa ora keduga ngaturake pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada, nanging bakal ndak aturake pusaka lamun Kakang Semar bisa ngendikake apa to ingkang dadi gegayuhane dene dadak mbutake pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada kulup. Nuwun pangapunten, Bu. Paripaksa ingkang putra ing Pringgondani kemunjuk atur sawadya Kanjeng Prabu. Monggo kula sampun kebacut prasetya dhateng Siwa Nayantaka. Menawi ngantos Gatotkaca mboten kedugi mboyong pustaka Jamus Klima Sada. Sak mangke badhe tetel kasatriyan kula dene kula sampun sumpah prasetya parandiri mboten saged linampan. Mrenging saking menika kepareng mboten kepareng kula badhe nyuwun pustaka Jamus Klima Sada. Upami mboten dipun parengaken dinten samangke haluwung para Pandhawa mboten ngakeni ingkang putra minangka dados putraning para Pandhawa. Nanging menawi paduka maringaken saestu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wong. Sedewa wonten maring adhawuh. Sira Syadya aja nganti wedi kangelen. Pritenan nang tasih